Niki Mbak Niken. Mbak Niken. Mbak Niken. Saking Gunung Kidul. Nggih, salah jengipun dalam-dalam. Rondo. Ojo banter-banter to. Bisik-bisik aku. Piye. Rondo. Niki katut, niki katut. Nggih mbok menawi anu Bu, wonten sing kersake mantu elek-elekan. Kok mantu elek-elek? Ya pasrah karo Pak Lurah, sapa ngerti kowe entuk karyawane Pak Lurah, nggih to? Ora apa-apa. Mengke disampaikan nggih Pak Lurah nggih. Pokoknya dijamin Pak, biar janda rasa SMA. Anti lobok, anti jemek. Panjenengan kok perso lho, kok ngerti. Ojo ngono to Degare. Lah kula anu tim pemasaran. Pengalaman tenan nih. Kula kan tim pemasaran. Ayo nyon ngapura. Marketing. Ora pareng nakal. Ayo nyon ngapura. Lho niku nakali kula kok. Ayo. Pun tak kirimi contone Mas Gareng niku. Lho, niku pun kayak contoh kok. Pun kula tonton jenenge barang bekas ya mung lecet-lecet pemakaian ngoten niku. Lecet dikit tidak ngaruh. Terawat Mas yakin. Dipoles nggih. Lah lerek kiwane. Pak Lurah pengen mirsani ora apa-apa, ora apa-apa. Penasaran apa Penasaran. Begitu krungu rondoe Pak Lurah terus jumeneng ngono Pak Lurah. Ketoke yo Pak enak disawang. Anu mbok jenengan teng Ponorogo tuku-tuku mbako sik mriko. Matur nuwun. Iki bintang tamu wis rawuh. Sopo Mak? Ndane Mas Gareng wis kepareng lenggah. Iya. Wah bintang tamu rasa jeruk. Oh bola iya. Matur nuwun. Muga-muga ora kecut. Iya. Disepoti lagu Wirawiri Mas. Wong mau penjane Mas Gareng wis wirawiri saka Ngawi terus ning Kendal, saka Kendal terus rene. Ya wis. Mulai cerita karo aku turu ning Hotel Merah Putih Mas. Wah. Bintang 5 deh aku. Ora pom bensin. Merah Putih ora ya. Disepoti lagune Wirawiri ya Cak. Matur nuwun. Lho kok arep lenggah meneh iki? Oh. Oh iya. Tak kira nek arep terus lenggah meneh kok ya. Jebule njipuk mikrofon. Iya. Ngendi kade?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mak Cange Mbak Limbuk Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Nggih, sugeng dalu, Dik. Alhamdulillah. Nggih. Saged sowan leladi wonten Kota Pati. Nggih. Kota Pati tepatipun mapanipun menika wonten desa Mukti Harjo. Leres. Mukti Harjo Nggih. ingkang pinangka tetuanggane utawa payunge masyarakat ingkang ngembani panjenenganipun Bapak Suwarto. Leres. Bapak Kepala Desa nek ngene dhewe. Nggih. Nek temriki napa? Pak Inggi. Nggih, leres Pak Inggi nggih. Nah, Pak Inggi. Pak Lurah nek temriki Pak Lurah. Nggih. Oh ya Pak padha. Inggi. Padha nggon aku kono ya Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Nggih. Alhamdulillah. Ora nyangka, ora ngira saged leladi sowan wonten mriki nggih Mas Yusuf. Nggih, Dik. Tambah sing seduluran. Kaget kula teng mriki awak kula brontal, Mas. Lah pripun? Panase. Ayo ora apa-apa to ya Ning malah. dadekke kringete metu. Nggih. Nek kringete metu segala unsur penyakit dan racun tubuh akan hilang. Nggih. Tegese nuwuhake badan sing sehat secara jasmani dan rohani. Nggih. Ngeten niki, alhamdulillah. Engko pesinden-pesindene sing gede-gede engko mungkur kok kene dadi langsing, Mas. Lah nggih. Lemake terbakar. Kalorine hilang. Alhamdulillah. Bekti sungkem kula Pak Pak Suwarto. Bekti langsung kem kula bapak-bapak perangkat ugi sedaya warga masyarakat wonten ing laladan Mukti Harjo Kecamatan Margorejo Kabupaten Pati. Nggih matur nuwun sedekah bumi utawi nek teng mriki napa arane Mas? Apitan sami, apitan sedekah bumi. Nggih. Nek njen kula rasulan. Nggih to. Desa anu bersih desa. Bersih desa. Iku Dikese iki beda apa negara mawa tata. Desa mawa cara. Nggih. Lah ya ngoten niku ana karo kene iki dhewe-dhewe tembunge. Nek ngene dhewe mriko rasulan. Nek enten mriki sedekah bumi, merti desa utawi apitan. Tegese mensyukuri bumi tercinta yang sudah memberikan sandang lan pangan. Kanggo panguripane warga masyarakat wonten ing Mukti Harjo mriki. Ki rada lali Mas, dadi nek ngeling-eling nggon Mukti Harjo ki rada alon-alon. Lah nggih. Soale yo nembe sepisan iki sing banter le. Ramesake wong tuane. Kayak lagi seneng-senenge numpak motor kok ya. Iya. Urung ngrasake ngangsur. Nggih. Dadi nembe sepisan iki sowan wonten mriki ora ngangsur piye. Tukune Kesno piye iki. Nggih, merawani wonten mriki Mas Yusuf. Nggih. Ujug TKT manjing sing dadi sedulur kalih warga masyarakat Mukti Harjo. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Masyarakat hebat luar biasa. Ana tontonan anteng ngemat lakone wayang Mas. Ana gayenge ya melu nyengkuyung, melu guyu alhamdulillah. Tegese warga masyarakat wonten ing Mukti Harjo adalah selain masyarakat yang agamis juga masyarakat yang berbudaya dan cinta akan budayanya sendiri. Tepuk tangan masyarakat Mukti Harjo. Luar biasa. Ngeten iki kabaripun saben taun lho Mas Yusuf. Lah nggih, saben taun mongko wis pirang taun mawon teng mriki makaping marambah. Ning nyatane kula jenengan nembe sepisan iki. Muga-muga tahun ngarep iso sowan melih ya Mas Yusuf. Amin. Lumantar panjenengane Pak Suwarto. Dingko mungkur kok kene nun sewu Pak Suwarto ampun sare rumiyin mangke kangge kegiatan tahun ngajeng prayoginipun mangke Pak Suwarto kula panjeri rumiyin mangke. Iki kewalik, Dik. Ya piye carane pokoke iso bali rene meneh. Masyarakate nyenengke kok Mas. Tur dasare wau transite tenggene Pak Suwarto. Lah nggih. Wah, Mbah, piyai kok sugih kaya ngono. Lah nggih kaya ya piyai Sembodo sugih ayo to. Dadi gelo aku Mas. Lah pripun? Ngerti nek Pak Warto wonge sugih ngerti tak kentel rego ngene iki. Gelo aku Mas, gelo tenan. Tiwas ngono kuwi to.
gur ngarani selawe aku tewas. Kok ya bloko nang kene iki lho. Aku muni ing Mukti Harjo mriki mugi napa ingkang dipun sedya warga masyarakat saged kasembadan sedayanipun. Amin. Marga wonten ing Mukti Harjo tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesah ingkang sarwa keleresan pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah berkah lan barokah. Allahumma amin. Makasih ya Mas ya, makasih ya. Terusno. Ugi pinaringan inggih menika keselamatan anggenipun makarya ing sadengah papan, slamet sadun turun, slamet donya lan akhiratipun. Allahumma amin. Matur nuwun manigine katur Pak Suwarto ingkang sampun maringi pasugatan suguhan daharan ingkang maneka warna. Luar biasa aku. Sangke okae suguhane tenan Mas. Nanti kemlekeren kula. Ora nek sing tak pangan sampean. Wis kuwarek nyawang tok wis warek Mas kula iki. Alhamdulillah serba enak kabeh. Terima kasih mugi dados amalipun Pak Suwarto nggih. Lenggahipun ten pundi to niki? Oh wis ganti meneh. Wah lah bareng nganggo blangkon ngono malah kaya yoga lho. Nggih, Pak Warto sehat selalu Pakku. Nggih. Pinaringan lancar rezekinya, awet ditresnani masyarakat, awet sing nata masyarakat. Amin. Mula asmane Suwarto. Weh, enten tegese napa? Enten no. Iki manut karo niat atine Pak Suwarto. Nggih. Ngadeg jejeg pinangka payunge warga masyarakat ana ing Mukti Harjo. Nah, S kuwi tegese Pak Suwarto kuwi sesarengan karo wargane mbangun amrih langkung sae maju persatuan dan kesatuane ndadekke Mukti Harjo inggih menika ingkang gimah ripah loh jinawi kerta tata tentrem lan raharja baldatun thayyibatun warabun Allahumma lho gur sak es wis dawane kaya ngene lho Mas terjemahke iki. Es kuwi mau wis es kuwi mau. Kuwi es. Upaya untuk memakmurkan masyarakatnya, memajukan pembangunannya dengan ditandai banyaknya pembangunan secara infrastruktur. Infrastruktur. Sik. Nek aku kleru iki dibenerke. Nah, ya. Nang kene iki kudu sing apa disiplin. Nah, lah iya diselipin. Infrastruktur. Nah, iki lho Mas anggere ngomong iki laku iki nyantol-nyantol untu lho Mas dadi. Ayo diilangi wae kok. Untuk periode saat ini pancen beliau banyak membangun di bidang infrastruktur. Nah, supayane warga masyarakat lebih nyaman dan merasa aman. Niku W gitu. Nggih. Ki lak W to? Nggih. Ya alon-alon karo mikir kok ya. Oh, angel lho nduk ngene iki. Warga masyarakat yang guyup, warga masyarakat yang rukun, itulah yang menjadikan semangatnya Pak Suwarto untuk besok kembali memimpin di periode selanjutnya. Nggih. Ten iki. W kuwi mau. A. Acara bersih desa wengi iki nanggap wayang dalang kondang dalang masih muda dari Gunung Kidul yang masih sekolah di bangku SMA kelas 2 notabene dalang sing ora neko-neko urung tahu kambon wedokan. Bener kuwi fakta sing diomong. Nggih. Urung tahu. Sik kok sing muni matuk ki apa berarti nyekseni ya iki. Kuwi tak kon nyontoh aku doan ya kaya. Oh nggih. Kuwi apa? Piye ta? Kae maido. Monggo bener sing jenengan ngendikake mang. Ya niku wau napa A to? A kuwi mau. Saiki R. Iya, saiki R. Wis SUWA, saiki R. Lah ngono to. Lha sampean iki ya fokus nek nggon hurufe ngono lho Mas, ngewang-ewang aku nyambut gawe ngono lho kok. Ya tak ewangi kok ya ngelingke hurufe kok. Terus saiki R. Rame acarane bawera papan panggonane meriah hiburane. Nggih.
Luar biasa. Tepuk tangan untuk warga masyarakat semuanya. T tontonan ya tuntunan syukur bagi dadi tatanan sing digelar warga masyarakat ateges iki warga masyarakat sing peduli lan gelem ngurip-urip budayane dhewe. Tepuk tangan lagi untuk masyarakat. Ngene iki lho Mas, sing seneng iki ngene iki. Wayangan iki tetep ngrembaka kene iki. Dintekke. Oh, kuwi mau. Ora lali garenge katut. Rak ya ujung-ujunge ming ngalem ning rak ya ming lho maksude katut ki maksude ki ya melu nyengkuyung ana ning bersih desa ana ing Margo apa Mukti Harjo mriki ngoten lho Marjo kaya Margo Loyo ki lak kono ndek ingi kok ya nggih Mukti Harjo mila insyaallah di bawah kepemimpinan Bapak Soeharto masyarakat akan semakin maju, sejahtera, aman, damai, sentosa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wau wonten pangandikan rasan-rasan mangke nek enten wekdal mbok nawi dipun keparengaken Pak Soeharto badhe tindak panggung. Oleh nggih. Monggo sakniki mboten badhe pangandikan napa badhe nembang napa badhe paring sanesipun mboten mangertos. Nggih. Ning sing baku Pak Soeharto niku ketok wis akrab banget karo kanca-kanca. Ngetokke keakrabane nampa kanca-kanca kanthi lahir terusing batin. Ngoten-ngoten. Dipun aturi sak menika napa mangke? Nggih, sak menika nggih. Kadang panitia ingkang ngersakaken menika. Ugi para-para ingkang angkut-angkut semen wau sing ngersake ngoten. Kok angkut-angkut semen? Lho juragan, Pak. Sapa? Lha iki Pak Warto ku ora dadi lurah iki jan ora masalah. Duwite iki wis kintalan ning omah. Ayo hobi kok ya. Juragan material terbesar lho, Pak. Tenan, ten omah ngitung duit weh keter kok. Pak Soeharto. Tapi beliau berkenan karena mempunyai dedikasi hidup untuk mengabdikan diri noto masyarakat. Niki hebate. Tindak panggung monggo Pak Soeharto. Monggo. Monggo mriki. Alhamdulillah. Wah, jan piyayi kok. Catur. Monggo Pak Warto. Catur dadi 5 Sugeng dalu Mbak Limbuk. Nggih, sugeng dalu Pak dalu Pak Gareng. Sugeng dalu Mas Gareng mawon ketoke jek nom jek seger. Sih nom wong bar dinomke kok Pak. Bar dipajekne. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangapunten Pak mbok menawi sampun damel anu repot wonten dalem kala wau. Jane ngrepoti banget jenengan niku tapi kepepet. Lah nggih, mula kepepet gedereng ketoke Mas Yusuf niku nek ora dampingi jenengan ora tambah meriah. Tetep meriah, Pak. Dengan terpaksa jenengan tak dawuhi niku. Lho lah nggih. Dadi dengan terpaksa ndawuhi kula niku. Sungguh terpaksa. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah. Terpaksa nggih niki. Dalu menika pawiyatan Ringgit Purwo niku penaringan napa nika lancar, aman dan suasana nggih ketoke mendukung ngaten. Nggih. Iki kabeh tembung perlu diluruske. Piye nek pawiyatan niku ngarepan kae. Ngono. Di sekolahan. Niki ora sekolah iki wong gone wong golek duit Pak niki. Etok-etoke kula niku ben kaya wong pinter ngoten lho Pak. Tapi jenenge wong sugih ki ora enek klerune. Wong sugih ki ora enek klerune. Ning saestu lho Pak kula wau kaget dugi daleme jenengan niku kula kaget ngidake tenggen napa nglatare jenengan iki sikil kula kaya minggring-minggring nika. Lah pripun? Iki Pak Lurah, tek kaya Pak Ganjar aku ngono iki.
Alhamdulillah. Remen bingah nggih Pak masyarakat kados Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi-mugi masyarakatnya tetap guyup, tetap rukun dan sinergi kalian pemerintah desa sareng-sareng bangun desane langkung maju. Amin. Amin amin amin. Nika ingkang pun kajengaken sedaya warga mestipun ngaten. Nggih. Jalane ya apik, lingkungane nggih apik, tapi warga juga harus ikut berpartisipasi juga mendukung. Saboten-botenipun kaya kerja bakti harus tetap digalakan. Leres, mula kerja bakti niku budaya guyub rukun gotong royong. Leres. Nah, pangajap warga masyarakat mriki sedaya pinaringan nggih menika ndarbeni. Dadi gelem guyub, gelem rukun, gelem kerja bakti. Leres. Nggih. Pangapunten ingkang sisihipun menika. Mantan pacar. Pantese napa? Adik napa garwa napa putra? Lho, kula dereng mangertos. Dereng mangertos. Kula nyuwun dereng kepanggih ta. Dereng nate kepanggih nggih. Dereng wong dereng kepanggih. Ingkang pun jebat kalian Kidalang nggih niki wau sing nate Kades Bulura. Oh, garwanipun. Nggih. Lho, lah pasti ndak tenggen kula kok sing biasa alit gek semiran nabang niku. Aja buka wadi kok dikira ora. Aku lagi iki lho munggah panggung deg-degan kaya ngene lho. Tenan lho Pak deg-degan aku. Mungkin gek dereng dahar. Janjane aku iki wedi karo rupane Degareng apa-apa kok wedi ngene lho. Lah wedi kok nanggap. Lah niki wae tinggal-tinggalkan Pak iki. Terpaksa. Nggih, Terpaksa. Ngoten iki nggih. Sungguh terpaksa. Nggih, tapi remen nggih Bu dengan hiburan wayang dalu niki. Kan urip-urip wayang kanthi cara nanggap kalian masyarakat. Tapi tenan lho serius lho tanganku kok deg-degan iki opo? Anu rada caket mawon to Pak Ibu. Nggih. Piyayi wis lurah, bojone ayu. Meri apa kepiye? Bojoku karo tak ijolke apa piye ya Mas? Ya aja kok ya lah nek ora karo kanjeran ora le manajemen carane lho sampean ki wonge nyah-nyoh kok. Angger mlebu omah kok ganti dempel. Nggih, pangandikan kangge warga masyarakat sanesipun. Sampun wau sampun pun aturaken. Sampun. Ingkang rawuh Pak Camat rawuh. Dipun wakili sampun kundur. Oh sampun kundur saking Bapak Bupati rawuh. Pak Bupati wekdal semanten kepanggihan matur bilih wonten acara wonten Jakarta udah terlanjur punya acara. Oh nggih. Janjanipun nggih fan-fanipun Mas Yusuf janipun. Oh leres. Cuman keleres Pak Bupati karena niki kan wonten wekdal cuti sampai hari Selasa niku wau. Ngaten nggih. Nah, beliau kagungan acara kalian putra wonten Jakarta. Alhamdulillah. Nggih. Pangandikan sampun monggo tetembangan Pak. Monggo. Jadi selain bisa noto masyarakat ning ya iso menghibur masyarakat. Nggih. Aku curiga, janjane aku curiga iki, Mas. Kok curiga apa? Lah kula ki maling apa piye kok dicurigai? Mboten. Iki mau mesti Pak Ramidi iki jane lagune apa Pak sing cocok Pak Ramidi? Lah pun monggo. Sapa sing nyuwun aku munggah iki mau? Enten kok enten. Iki tidak boleh disebutkan namanya. Hamba Allah. Panggil saja hamba Allah. Ngoten. Menghendaki ibu sama bapak tindak panggung, pangandikan, terus nyanyi, terus yang ketiga ninggali. Lah iki sing marak aku deg-degan munggah panggung ya iki. Sing nggen pundi? Padahal biasanya gak tau deg-degan lho. Deg-degane nomor 3 iki mau. Maksudnya ninggali donga kangge masyarakat. Kan aku gak nggawa sak. Aku gak nggawa apa-apa. Oh mboten, nek nggen duit mboten Bu. Mriki mboten berharap. Mboten. Ninggali donga Bu. Nggih. Nembang napa Pak? Mboten kowe mboten biasa nembang. Mboten ate karaoke. Mboten ate. Nggih. Maksudnya ora tau latihan lho. Darah kulintan. Pak Lurah lho iki kok. Lho lah iya maksudnya Pak Lurah ki piyayine ora neko-neko ngono lho maksudnya Pak. Ngono lho Mas. Gitu Pak. Nggih. Wakil Cinoe piye Cino? Kene Cin nyanyi Cin. Lho badhe wakil monggo sinten ning ragate tetep padha. Wah. Cina Pak. Nggih. Oh, nggih. Sing Cina, Jepang enten mboten Pak putih. Pun wangsul. Monggo, ibu mestine nggih Arep saged. nembang nyanyi Aku monggo. iki nek cukup nembang ora iso. Kasih ibu mawon. Suarane pas-pasan. Nek wong tur manggung kok.
badhe ngapunten mboten saged nembang. Oh menawi ngoten ngersakaken lagu menapa. Nggih. Nggih. Nyuwun lali janjine mawon. Lah Bapak nate janji napa kok saengga lali? Pun kebak ketoke tak eling-eling kok kabeh wis tak tepati kabeh. Wis ditepati kabeh. Ning biasane nggih ngoten Pak. Wong wedok ki tetep ra trimo mawon Pak. Cocok. Cocok to Pak. Cocok. Lah nggih nglayon deal niki to. Tahun ngarep bali to niki. Ono balane. Terus boloku sapa iki? Ayo. Terus boloku sapa? Boloku akeh lho. Alhamdulillah. Iya. Ini ngenten Mas Yusuf. Pripun, Dek? Dari percakapan ini bisa kita simpulkan, kita ambil hikmah dan ilmunya bahwasanya Pak Lurah sama Ibu itu ternyata humanis, dekat sama masyarakat. Nggih. Nah, jadi tidak ada jarak sama masyarakat. Tepuk tangan untuk Pak Lurah, tepuk tangan untuk masyarakat. Luar biasa. Cekap nggih, pun Aku mudun wae ya. nggih. Dereng cekap. Piye. Nembangipun lali janjine. Nggih. Lah ngersakaken ingkang nembangaken ingkang pundi? Lah pundi wong aku ora kenalane. Lho lah nggih, monggo ngersake sing pundi niki terus tunggal kalih. Ayo penonton monggo ngersake sing nomor piro. Mun Rasmon. Wes aku mantep rono wae wes. Aku tak milih 1 2 3 4 5 tapi bisa. 7. Nomor loro kowe ta. Nomor loro saka etan kon medun, monggo mriki. Nomor loro etane mriko, Pak. Nggih, Nggih, sadurunge mudhun tak sik sendok sadurunge mudhun kula matur. Dadi tetep niki. Tetep kuwi apa kalih? Lho, kok kulon dari malah. Niki kalih niku Loro. loro. Siji. Namung Pakde. Pripun? Pakde gareng. Pakde gareng. Takoni wae. Siji apa loro? Wani piro? Ngono ya wes ayo. Takono. siji apa loro? Wani piro? Ora wani aku. Iya. Nggih pun merdeka mawon badhe ngersake ingkang pundi. Mbak, sapa iki kenalan sithik, Mbak? Saking nawon pinten, Mbak? Nomor kalih saking ngetan. Oh, ngeten. Napa nomor kalih saking kilen? Nggih. Bu Lurah, saking Pak kilen Lurah, bareng, nggih. nyun pangapunten. Nggih. Kersanipun boten kleru ing pamilih. Nggih. Kersanipun kenalan setunggal mboko Oh, setunggal. Cocok nih. Cocok ya? Kaduse wong sing pun tepang. Mungkin jenengan nembe mengevaluasi mana yang harus menyanyikan lagu tersebut. Iya. Nah, Kata Pak Lurah. Nggih, Nggih. leres. Kapan meneh ra mlekotho wong sugih Iya, aku betul. ngene. Nggih, dikenalkan mikir dicekel. Monggo Mbak, cek dikenalke kabeh. Mbak. Iya. Ayo Tepangaken, saka Mbak. sing cerak dalang iki, yo. Sapa, Mbak? Ayo sono mikir. Niku kagem jenengan mawon, Bu. Pun niki kagem jenengan, pun. Waton Tak kandhani meneh aku iki deg-degan nyekel mic iki piye iki? napa nyekel kula? Maksudnya mik kula niki lho, mik sing niki lho. Mik sing niki lho, Mas. Pak Lurah. Pak Lurah ganteng tenan. Ora sida ditawari. Ora sida tak sawer lho. Ini lho maksudnya mik kula niki lho maksudnya. Ya. Nggih. Enggak, Mas. Dikenal Nggih. Mas. Ayo Monggo, Mbak. sapanan. Nggih, derek kenalan Nduk Cahayu, Pak Lurah, Bu Lurah, masyarakat. Asma sinten? Nggih, derek pitepangan kula Nggih, Anggi. Mbak Anggi. Nggih. Mijil saking pundi? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Celake Mas Yusuf ternyata ya. Nggih, cakete, Oh, cakete. nggih. Ning delongkas dados warga KTP Magelang menika. Rencana. Nggih. Nek mboten pangan codot. Oh, Nggih. ngoten nggih. Manusia hanya bisa berencana. Betul. Sik tak urus iki kok pangan codot. Lho lah ya nek ndelalah arep nang Magelang terus kepangan codot nang dalan lah ya. Ora logikane nendi menungsa kok pangan codot ora. Mbok menawa ngerti kok. Mbak Anggi saking Anggi saking Magelang Gunung Kidul. sing rencana badhe teng Magelang. Rencana. rencana. Nggih. Piknik teng Magelang Lah piknik. iya. Sing wis ora direncana wae ya teko kono kok. Niki Lajeng- status taksih perawan. Lajeng aku lungguh wae aku bara deg-degan. Oh nggih saged mboten napa-napa. Nggih, panjenengan nggih lengkap mboten napa, Pak? Mboten napa. Ojo kayak manten. Mboten napa-napa. Kayak manten. Nggih, mandhap pundi niki? Cocok. Monggo, Mbak. Yo kenalan sebelahe. Ya, Mbak. Nggih, derek tepang. Bu Lurah, Pak Lurah. Bu Lurah, Pak Lurah. Mau ning nggonku kok transit kok. Nggih. Aku sok kenal ngono wae lho. Yo mboten kersane yo kenal ugi kali Oh, masyarakat. ngono. Ya ayo, Mbak. Nggih. Kenalan, Mbak. Nggih, nami kula Niken Asia. Niken Niken Mbak Asia. Niken. Nggih. Mbak Niken saking pundi? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul mana ya, Dek? Gunung Kidul meneh. Iya. Dan Gunung Kidul niku ayu-ayu kok. Nggih. Ngapa pindah Magelang? Nika.
menawi Bu, pangapunten Mbak Anggi nika taksih perawan. Nggih. Nggih. Menawi Mbak Jane mau arep tak kenalke karo Pak Carekku lho, Pak. Mbak Anggi niku. Iya. Piye, Nduk? Ning Magetan apa ning Pati? Tapi Carekku rak gelem terus ngumpet ya, Bang. Ning ndi mau Pak Carekku? Ya ora gelem kok kono di bojo kok. Turung ya. Oh dereng to? Durung. Oh iya mengke digathukke. Kok gek wayangan syukuran Mas Yusuf meneh. Iya, Nggih, betul. cacak. Nah niki Mbak Anggi. Niki Mbak Niken. Mbak Niken. Mbak Niken Saking iki- Gunung Kidul. Nggih, Bu. salajengipun dalam. Rondo. Ojo banter-banter to. Bisik-bisik Bu. Piye. Rondo. Oh. Niki katut, niki katut. Nggih mbok menawi anu Bu, wonten sing kersake mantu elek-elekan. Kok mantu elek-elek. Ya pasrah karo Pak Lurah sapa ngerti kowe entuk karyawane Pak Lurah nggih to. Ora apa-apa. Mengke disampaikan nggih Pak Lurah nggih. Pokoknya dijamin Pak biar janda rasa SMA. Anti lobok, anti jemek. Panjenengan kok perso lho, kok ngerti. Ojo ngono to, Dek Gareng. Lah kula anu tim Jareng pemasaran. pengalaman tenan nih. Kula kan tim pemasaran. Ayo nyon ngapura. Marketing. Ora pareng nakal. Ayo nyon ngapura. Lho niku nakali kula kok. Ayo. Pun tak kirimi contone Mas Gareng niku. Lho, niku pun kayak contoh kok. Pun kula tonton jenenge barang bekas ya mau lecet-lecet pemakaian ngoten niku. Lecet dikit tidak ngaruh. Terawat Mas yakin. Dipoles nggih. Ya, lerek kiwane. Pak Lurah pengen mirsani ora apa-apa. Penasaran apa Gareng? Penasaran. Begitu krungu rondoe Pak Lurah terus jumeneng ngono Pak Lurah. Ketoke yo Pak enak disawang. Anu, mbok jenengan teng Ponorogo tuku-tuku mbako sik mriko. Lah ngopo? Ayo Pak Lurah arep mirsani rondo. Alhamdulillah, nggih. Arep dikenalke kalih karyawane. Iya, karyawanku akeh lho, Pak. Lerek kiwanipun derek kenal. Nggih, nderek tepang. Iya. Bu Lurah, Pak Lurah. Nami kula Yanti. Mbak Yanti. Nggih. Status tak takoni dhewe lho statusnya. Nggih. Sing dangu Bu Lurah lho. Status? Jujur, status apa? Istri orang. Istri orang lain apa? Ya wis pokoke orang ngono. Oh, bojone wong. Nggih. Wis ndek bojo deh, wis ndek bojo. Sampun. Aja ngluwih sak pager. Ayo. Nggih. Mijil saking pundi, Mbak? Nah, Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul maneh. nggih Gunung Yo Kidul. Mas Yusuf. Pripun, Bu? Lagi tenggone Mas Yusuf kok ayu-ayu kabeh to. Bingung ki sampai masyarakat. Wah, panjenengan Mukti mau, Mukti Har. Mukti Harjo. Ah. Ayu sing arek dipateni ya, Bu. Ayu. Wigine kalah. kok terus atas ngono to? Ben nek kancane bojoku lho. Apa deh? Deh, ngapa iki lho? Apa itu? Yang gue temung. Apa sih? Hah? Temung ya? Itu namanya tete lole, namanya itu. Yang sebelah kirinya kenalan. Iya. Nah, Sebelah etan. Om Rikaitan nggih. Nggih. Nggih, nderek tepang Pak Lurah, Bu Lurah. Nggih. Dalem Erawati. Mbak Era. Nggih. Daleme Lho, Mbak Era statusnya karo mijil saking pundi dong dikandani Nggih, aku. kula saking Temanggung. Tahu manggung. Gua mbako ora. Ora kok fokus napa badhe ngersake mbako Temanggung? Padahal wis nganu lho mau, wis dilunasi lho. Empun. Ora usah mikir to, Bang. Mboten saya mikir, malah keturunan selawe aku meneng ae. Iya. Anu sebelahipun, monggo. Sapa, Mbak? Nggih, sugeng dalu Mas Gareng, Pak Lurah, Bu Lurah, nderek pitepangan nami kula Via. Nggih. Kula Iki tek beda dhewe ya. Pripun? Nek nang kene sugeng dalu Mas Gareng, Pak Lurah, Bu Lurah, nami kula Fian. Biasane nang kono, "Sugeng dalu, nami kula Fian." Biasane ngono. Wah, terus dihalus-haluske ya. Ayo nggih Mas Gareng. pencitraan ya ora apa-apa kok ya pencitraan kok. Yo. Kula asline ngeten iki, Bu. Nggih, padha aku. Kemayu ora, galak ora. Lah nggih Nggih ta? ngeten niku nggih. Asline Aku yang ngono deh Gareng. nggih to? Aku iki kemayu ora, galak ya ora, judes ya ora. Nggih, mula Kereng tok. Ngerti kereng? Boten Mbak Gareng sae. Istri kula niku tiyang paing lho sae. Donya peken dhewe kono. Aku meng ngontrak kok aku, Deh. Iya.
Ngene lak kudu. Tenan lho, tenan. Nggih nggih. Mbak Via Saking Pathuk Gunung Kidul. Pathuk Gunung Kidul sing terkenal Bakpiane, Mas. bakpia. Nggih. Bakpia Pathuk. Bakpia Bakpia. Pathuk. Nggih. Bakpia iki ra Jogja apa? Pathuk. Lah nggih Oh, Gunung iya, Kidul iya. nggih Jogja, Bu. Mau nggawa bakpia enggak, Mbak? Nggawa bakpiane enggak? Nah, Kok lemes. Bawa bakpianya enggak? aduh dereng diuleni, Bu. Wong ngene iki mesti dekke karo Kang Gareng kok. Nggih. Iya ta? Tapi bakpiane Gunung Kidul niku eco kok Mas Garing. Lho Bu, Pak pun ngrasake wong Gunung Kidul. Iya. Bakpia Gunung Lho, Kidul. iya bakpiane wong Gunung Kidul. Lah wong rasake wong Gunung Kidul. Kan bakpia Jogja enek Gunung Kidul enek lho Mas, Sleman enek, Bantul enek. Iya. Tegese Bapak wis tau dahar bakpiane wong Gunung Kidul. Ora ono lho, Mas. Mau le ngomong ming wis tau Kan biyen rasake aku wong Gunung dolan Kidul. ngene Kidalan Yusuf, Mas Yusuf ya. Nggih. Aku kan mampir beli bakpia. Oh, ketok nang ngene. Iya. Ketok nang dalang ra disuguh berarti. Ayo aku nganti golek suguhane nggo namu to. Pikirku gelasemu ndak gede mau mah nyelot Kira mah itu wong jaman semanten niku lagi bar panen dadi urung ana sing dadi. Nggih. Sir kula ajeng kula suguh gabah utuhan ngene mboten kepen. Lah Pak iki mbok kabake manuk wong piye? Senengane kok. Guyon Pak. Seloro. Ayo cek Mike, nama siapa Cahayu? Nggih, nderek tepang, Pak Bu. Nami kula Yoga. Yoga. Nggih, Dalam saking iki? Magelang. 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 Wis dibojo? Sudah. Sudah. Lah kantun setunggal pinggir dhewe sing nganggo kacamata kaya bengkel las nika. Kok ngawur. Kok ngawur piye, Mas? Nggon aku bengkel las iki nganggo kacamata ngono ki lho, Mas. Kleruku nek ngendi to? Nggonku ki lho tukimen ki nek kelas nganggo kacamata. Berarti dekne gak sopan Gede Gareng. Aku kan kacamata. Aku kan kacamataan, mau sama Kok diar. Ayo, Bu. Maksude ngelas niku lak nggathoke to. Syukur. Sik tak genake to, Mas. Ya, ya. Timbang aku nek melihat timbang ra nggawa ndas tak gathoke. Dadi ngelas niku lak nggathoke. Nggathoke rasa tresnane Pak Lurah karo Bu Lurah Ya wes. ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Wes, ora sida tak sakit. Wes, ora sida tak sakit. Selamat. Sok ben aja kok kacamata. Lah ngapa? Rarti aku mau ya. Rangeh. Daleme sinten? Daleme. Asmane kok dalem. Nggih, punten dalam sewu, Bapak Lurah, Ibu Lurah. Toprak, Nggih. Tepangaken dalem Ponami Tia. Mbak Tia. Mbak Tia. Nggih, saking Gunung Kidul ugi. Oh, Gunung Kidul. Monggo Pak Ramidi request lagu Pak Ramidi Nggih niki meneng wau. ae. Anu, lali janjine niki wau. Monggo. Niki lak sampun kenalan sedaya. Nggih, nggih. Lah, nama-nama kan sudah disebut. Lah jenengan tunjuk siapakah nama yang akan menyanyikan lagu tersebut? Tetep nomor loro koetan karo nomor loro kok kula. Lah tadi kan sudah kenalan, Pak. lali. Ora gur lali janjine. Mungkin tak eling-eling remuk. Yoga. Ampun curhat-curhat teng mriki to, Pak. Yoga ngadeg karo Niken. genduk Niken. Iya. Sepati. Sepati. Iya, ndek lurah kaya ngene. Sampun ya, aku Lanjut mudun nang ya. Niken. Non? Aku mudun ora? Oh, belum. Peraturannya harus selesai lagunya. Gitu. Ya, monggo spot ke dulu. Oke. Ya. Aku bukan joget. Nggih. Ayo Mbak Niken karo Mbak Yoga. Ya. Dek Gareng, janjane aku isin no. Lah apa to, Bu? Kowe ditonton karo mertuaku. Lah mbok dikekne parkiran dikunci gondok mriko. Ya ora kenal. Ngawur. Lah wong karo bapake dhewe kaya isin nyapa lho, Pak ya? Wae wetange. Cae. Oke. Nggih, matur nuwun. Iya. Kok beda? Jas iki. Lah kok spesial nih? Sesone nganggo kapak Hello Kitty ngene lho ya. Tak andake lho, mau sapa sing statusnya rondo mau ayo. Sing statusnya rondo sapa? Iku karyawanku lho. Kula Andake Bu, lho. kula. Malah ngaku. Kula Lali Aja banter-banter. Wong di mic kok. Lali janjine sih, Bu. Nggih. Mboten saraga-raga, mengke mau nek pun rampung. Niki kan dereng rampung ngene. Rasane nyambut gari.
Walah reng. Lali janjine, monggo. Nggih, monggo. Ya. Kayak apa, Mas? goyang. Nah. Ojo dijengleng Mas, ojo dijengleng Mas. Aku ra iso. Oh anu, orang nganggo jim-jiman. Gak nganggo jim-jiman. Ampun dijembeng Mas. Omongan oh jengleng. Sing ora nganggo jam-jam. Oh ngono. Dulujur ngono ya. Dulujur. Polos nggih polos. Polos mau. Polos ora dibatik ora apa-apa. Polos. Tidak bermotif. Tapi nyun pangapunten Ibu. Saged kali tembang menika Bu. Rakitan sedikit mawon. Nggih. Iki mau tekan ndi? Janjane. Aku suara Janjane. Janjane kowe nang ngendi? Aku aja ditinggal, aku iki deg-degan kok. Lah ra ditinggal piye? Jenengan nembangi Pak Lurah terus ngene. Wah. Kene ya paham ta sebagai anak-anak lah ya bisa menempatkan diri. Kok Mas? Kula ya wedeng ganggu. Marai pengen ya Mas. Lho, hah? Marai pengen. Kok yo pinginan to Ken? Ya biasa setidaknya kan. ki Wis suwe ora anu kan. memberikan kelonggaran Kesempatan. untuk bapak sama ibu. Awake dhewe anak-anak ra entuk ganggu. Jero adik. Ojo ada to. Aku sing nyemak sapa? Aku kan izin karena aku gak apa lagi. Tegese ngeten lho Bu, supaya ibu juga ikut menghibur masyarakat meskipun sedikit ndak masalah. Nggih. Nggih. Monggo nyaket bapak mawon. Nggih. Tik jengleng. Mas sesuk dijak wae ibuke. Saya ndi? Jak nyinden. Janjane. Janjane kowe nang Ajak nyubriyane. aku iki disemprong
Aku lak mau wis ngomong ta, aku kira apal. Disemprong iki. Aku kan ora sindet. Disemprong niku pripun, Bu? Dibisiki. Oh, dipandu Mas, dipandu. Bisiki di. Nek nggonku semprong iki nggo lampu kae iki. Ayo tak nggo ngeluk gapit nek nggon aku. Oh, iya Wah, iya. aku iso temenanan ya. Kene ayo kene. Jan-jane kowe neng. Wis to ora tak sangoni iki lho. Pak Warto nggo duit lho. Oke. Yo. Madhep sini, Pak. Loh, aku kon menyaksikan tok ngene. Dadi bat nyamuk. Kuatkan hambamu ya Allah. Lah jenengan yo duwe Sing mau aku deg-degan saiki ndekne deg-degan. Aja bener. Tok, cetuk. Ngono. Iya kan? Nggih, Bu. Loh niki pun mulai. Gemeter, Mas. Gemeter, aja gemeter. Wis, Yo. ora karuan. Monggo, Bu. Abis ya. Jan-jane kowe neng ngendi ngoten. Janjane kowe nang gelagatmu saja Tinggal sedikit, Bu. Monggo Piye? Ibu sing nelaske. Ayo to. Ditutuk aku ben muni. Iya, bareng-bareng. Tutuken. Sareng-sareng nggih. Yuk. Dina duduk, Pak. Ngangge napa? Niku lho, maksudnya anu nggak diajak ngono lho, nyanyi lho. Le nuthuk nganggo apa sih? Sewanten, Mas. Oh, nggih. Sewanten, Mas. Jiro lho. Sareng-sareng ngono ya. Ibu. Jane Ibu ora nembangi ra apa-apa lho, Mas. Sementing kok ki nyawer. Dadi ora nembangi ra Iki kok apa-apa. bloko banget cah iki. Ketok. Sing dipikir kok nyawer. Aja cocok mol ngono. Lah piye? Awake dhewe ngemisi halus-halusan to. Lah piye? Cok. Kowe aja ngisen-isenke aku dikira aku bayar kowe murah lho. Lah iya, Ora etuk to. ora itu. Dadi kok nek diparingi ditolak ngono. Iya ditampa. Akhirnya ditampa. Duit kok ditolak iki, tampa. Nek diparingi ditampa. Nek ora diparingi Ya ya genahke. nyuwunon. Ngono. Ya Dek Gareng. Kirangan nggih, Bu. Nggih. Iya. Monggo Bu, sareng-sareng nggih. Ya, tindakke Mas. Iya. Jan-jane kowe
Nggih. Matur suwun. Matur suwun. Sapa ya Dek? Matur nuwun Pak Mbok Lurah. Limbuk, Mbok Cange aku mudun nggih. Aku kon kesel. Nggih. Nggih mboten Aku maidu. nek nunggu terus kesel. Mboten maidu nggih. Nggih sampun. Matur suwun Terima Bu kasih Bu, Lurah. Bapak. Nggih, matur suwun sampun kersa nyengkuyo gayengke ya Mas ya. Jan. Garang. Non Tulung hiburan masyarakat. siap warga sini. nggih nggih Bu Lurah. Ben guyu sampe metu kabeh ngono ya. Nggih. Bu Lurah iki cantik. Gua aku jarene cantik aku ora gedhe ti. Mboten Bu, mboten. Mriki pun do nggawa dhewe-dhewe. Nggih. Pak Inggi bawa. Ya ampun cantiknya ya, Bu Lurah cantik banget ya. Heeh, Jan, piye Baik hati. hati. Cantik cantik nang cantik. banget, nggih. Cantik ya Mas ya, Bu Lurah. Cantik. Baik hati. Baik hati. Ora galak. Sangat-sangat cantik. Berharap lebih Saya kuwi Pak. baru tahu Berharap bahwa lebih. di Ayo dunia ngomong cantik nek, Bren. Iya. Kene. baru kali ini malam ini saya menyaksikan ternyata di dunia ada bidadari yang benar-benar istimewa. Wis undur. Iki jenenge ya ngemis ngono kuwi. Wis undur. Alhamdulillah. Rekasane nggak ada 100 ya. Ki engko terus esuk-esuk awake dhewe pamitan bali terus Pak Lurah. Wis rampoke minggiat terus. Nek mau ngoten biasa Mas. Lah pripun? Lah sing diwedeni pelunasane ya mau lho sing tak kene nang panggung. Lah repot malah. Lunasan mau lho ya. Alhamdulillah. Nggih. Terima kasih Bu. Ya ampun Bu. Berkah barokah sehat selalu. Lho kabeh dijatah ki. Alhamdulillah. Masya Allah. Alah. Kasih nggih Pak. Duwe dek kaya ora kanggo ning kene iki. Dongake rezekiku akeh. Amin. Bu. Melimpah. Amin. Barokah. Amin. Kanggo sangu ziarah Mekah Madinah maneh. Amin. Sing banter to. Amin. Kita doakan. Boleh nggih, pamit rumiyin nggih. Zin, matur suwun. Nggih, digandeng Pak. Nggih. Wis kaya bojo kula niku terpundi-pundi ya tak gandeng, Pak. Ning pasar ya tak gandeng. Tak culke ngutil kok Pak bojo kula. Lanang wedok padha wae jebule. Iya ben. Ya wis semen dipuas-puaske. Neng. Iya. Ya ning Nawala, Dik. Nggih. Saking panjenenganipun Bapak Suroso Sawangan Magelang. Magelang. Ngaturaken sugeng dalu Mas Yusuf, salam budaya, lestari budayaku. Nyuwun tembangipun sinom ketoprak. Oh nggih, kula tenggo sinambi wungon. Mugi Mas Yusuf pinaringan kesehatan lan kelancaran. Amin. Mereka yo ngaturke salam-salam singgol-singgol kanggo penyanyi Pak Jufri Suparto ingkang mapan wonten ing USA. Amerika Serikat. Ya. Ki ana Nawala saking pemuda Mbang Sri nyuwun lagunipun Popok Beruk Keli. Wah nggih. Lagu legend lawas mak ya. Paman, ngoten iki kok. Nggih, bener. Terus kalian lagunipun Roro Jonggrang, matur nuwun ya. Tulisane Via. Wo nggih, iki Via iki. Lah ya nyo duwite kak Novia. Wingi tak ajak nyinden bayarane kurang 100 kok ya. Tak genepi nang kene. Ya. Dipinangani Pak Mundutane sih. Ingkang menapa rumiyin Mas? Iki enten Roro Jonggrang siki. Oh nggih. Wong wis bar pelok ta mau. Siap. Di Ingkang nyari rani sinten nembangaken. Penjane Mbak Era yo. Ya. Oh Via. Ulah nggih Mbak Yanti niku andinge Mbak Era maksud kula ngoten kok. Ya Mbak Yanti. Ya. Kowe iki karepmu kepiye kok ora konsisten karepmu. Milih Milih. Sampean wis suwe ora tau apa alam-alaman karo sinden-sinden iki milih. Ya wis manut sapa? Via ya? Iya. Sapa? Oh sing napa dite Via ya Via. Ya Via kok ya. Iya, Via. Seperti Mas. Jeruk karo tadote manis rasane. La.
Iya. Iya ta? Iya. Ndek bengi Mas Yusuf bayar kowe kurang 100. Ora bengi iso kae, wis isu-isuan ge diteki kurang. Kowe rembugmu aja ngono kuwi to. Lah piye ta Mas? Jenengan mau Pak pripun to? Sing ngendika jenengan mau pripun? Kowe tak jak. Lah nggih. Tak kon ngewangi aku ning acara wisuda sekolahanku. Nggih. Bayarane kurang 100. Lho lah nggih. Ngono. Kula ki negaske. Lah kok mambengi le muni iki lha rumasane mambengi aku ngopo? Nggih to pripun to jenengan ki? Golek ya sing larang sithik ora kowe kok ya. Mas. Ya Allah Mas Yusuf. Apa? Pripun? Neng endi nggone mbok tak melu. Kepiye to kok malah rak melu-melu ki? Melu ngelingke maksude ngono. Lanang padha wae. Wah ya ora, beda-beda. Apa iya? Ya nonton jempol sikile kaya. Ndi delok dah. Oh, iki berarti sepene ngono. Malah ya ora patek apik gene Mas. Iya nyat, ngene iki anake kok. Iya. Apa enek jempol sikil kok nglinting. Ayo lagune Rorot Jonggrang. Rorot Jonggrang nggih. Tembangipun nggih. Duet karo sampean ya Mas Gareng ya? Oh, Cih. Lah kon karo sapa? Lah cok kluthuk ya enek lho. Sing endi Mas? Kowe komplit bengi iki bintang tamune komplit. Bintang tamune komplit. Ayo to. Niki kan Mas Joklo enek lho. Nggih, terus enten sinten meneh Mas? Ya iki wis cetha Mas Gareng, Mas Jok Kluthuk. Kuwi saka Sragen penjarane Mas Pardi Kucing kuwi ya bintang tamu kondang. Kok niki to? Nggih. Kurang ajar iki. Ora enek Cak Yuda kuwi sing bonang kuwi. Nggih, iki Cak Yuda iki Cak Yuda. Ora ya komplit. Kaya ngene iki. Ya nek ra Yuda ya Cauda. Rorot Jonggrang. Nggih. Iya. Rorot Jonggrang. Rorot Jonggrang kowe panten ayu. Yo. Ora akeh nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat dasar wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Rorot Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Joko Bandung aku duwe bebono. Candhi Sewu sawengi kudu dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti.
payu tenan ora mokal akeh kang nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan ora sapa dasar wanita keparang apa ra yen Bandung lanange jagal putra ratu panggih Prabu Tamarmaya aku duwe aji Satipada Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Joko Bendo aku duwe bebono Candi Sewu sewengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak nuruti kali gawa ngata J sampun matur nuwun Mas. Inci. Oh ngono. Nembange nang ngesor. Oh saged. oh ya Nggih.